Jumara cahyaning sinten to kang minangka cucuk ing lampah ya cundhakaning lampah pangarsaning lampah menika to waranane Diah Ayu Nancy kang mijil saking laladan cepu dasar wanodya kang besus ing busana datan mokal yen to Diah Ayu Nancy sumalorot cahyane kaembuh busana kang denagem busana kang endah edi peni saya nambahi ngewung cahyaning Diah Ayu Nancy sang cundhakaning lampah jumanggah lon-lonan astanya kumlawe amang olah mantoyo tuhu Diah Ayu Nancy wanadya kang besus ing reh kabudayan Diah Ayu Nancy ngayahi jejibahan agung suwan ngabiyantara ngarsanipun Raja Astina kepareng badhe nganti keng putra putri pengantin Sarimbit Anggenya kepareng badhe santun busana Dumugi kae unggen kang tinuju sang cundhakaning lampah ya cucuk lampah sigra anjengku sembah kalbu wonten ngarsipun Raja Astina Ratu Sedalu berarti desaken lampahipun jerat waja penganten kekalih iki badhe tumuju wonten ing sasana busana lukar busana Narendra satu busana kasatriya long-long ing driya mangungkung oh cukat trengginas sang suba manggala Diah Ayu Nancy mijil saking laladan cepu anggenipun merati pisaken lumadening tata upacara kirap kanarendran dasar besus ing ngadi busana anggene lumampah jumangkeng sukunut wiramaning prudangga menika tawarane Nancy ing sampun besus ing rah kabudayan datan mokal yen to sing manggala suba tinuding minangka cucuk ing laku ing siang kalenggahan jumangkah lon-lonan sakedap noleh ngering sakedap noleh nganan
wonten sauripun Sang Suba Manggala wonten lare-arit gliwa-gliwa guyu-guyu mesem guyu bebasan ing perlambang Kampuk Bilih ing siang kalenggahan semoganipun bagya mulya mesem ing mardaya wonten satriya sakembaran kembar dedeg piadegi kembar busanane menika ta warnanipun satriya kembar minangka agul-aguling keluarga agul-aguling keluarga ugi agul-aguling lampah anggenipun kepareng lumadening Tatajir Kirabda Narendra minangka pustikaning parigyan siang kalenggahan Diah Ayu Jelita Novita Sari dalah Bagus Dedi Susanto Dasa Sriat Waja Pekanten Sarimbit dedeg piadeke ing sampun kepareng ngagem busana ingkang tuhu ingkang dening bosat busananing Narpati Dueng Kayun Rama dalasan ibu kepareng ingkang minangka sauripun tansah paring donga pangestu mugi anggena mangun bali wisma keng putra kekalih rahayu ing tinemu dadosa keluarga ing sakinah mawaddah warahmah sampun kepareng dumugi ingkang pinuju niki kepareng wonten ing sasana busana Sri Baca Pekanten kalih sumedya Lukara busana Kanarendran ngrasuk busana satriya tama